Jurit ingkang sampeyan niti terbang rasuk Busana Tata kaprajuritan Wasana para warga lega budaya lemaksar kita kita baris piak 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 siaga Eling, aja si mong mong, eling
Thank you.
Sampai rumah patung uji buat dari kadipaten ke diri.
Prabu Jaleng Sunan Prabu Pangko Sreta Agung Kendeng. Arek kula semanten tunggal kartun gelas sedulur. Kalian para prajurit saking Kabupaten Mataram. Jadi kesempatan yang besok ketatusan perang tadi perang bondo wolomati antaripun para prajurit saking Kabupaten Mataram kalian Prabu Jaleng Sun. Thank you.
lajeng kataji nipun nanging kata thank you.
Wilujengan tumateng warga agung lega budaya ing dalu punika semoga sesarengan ngaturaken sesuguh pungkasan lega budaya Tadi pangalapono
kayu tegese kajeng arane niat hang lati sak jroning nawruta bebasan mati sak jroning urip-urip sak jroning ati amung layak nyep ing alayu sumusuk ing rasa jati Sudra Patra Semeni Alam jagat saweku sedangkan saweku juga ada tapi babahan hawa sama kenyakan ciptaman dan buju ikhruna dan obat tatan musik hajar gerak kaya tunggu wajib kenal gudoloro tadi rosa dasar pati tolamah mana orang salah kalem dak
para penonton sekalian. Keluarga besar Lagoboro akan melakukan atraksi panjat bambu. Mohon restu kepada para penonton sekalian. Semoga atraksi yang kami persembahkan awal hingga di penghujung acara tidak mendapatkan halangan suatu apapun. Inilah di atraksi panjat bambu dari keluarga besar Budoyo. Tolong buat para kocok-kocok di cek tali-talinya, buat para kocok-kocok Legobodoyo, tolong di cek tali-talinya supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Youtuber Gemeniko Krojo Channel, Krojo Official, Sudarmono Channel. Nggih wonten wingking menika kala wau Barbio Channel nggih. Sampun nyepuyuk nggih dipun atur pangripur saking Lego Budaya. Bolone telas boten niki tasih wonten mriki. Anoman, oke monggo dipunaturaken anoman opo ceritane wayang Jawi. Gosami gawe keke ugi kaki tanyang ing ganyang ingkang bau reksa wonten ing klapa serayu ugi anggen dipunatur atraksi panjat bambu ingkang dipunaturaken para kadhangku terlega Budaya pikantuk awulujeng kalis ing sabiha wiwit pantos paripurna ngaturaken atraksi panjat bambu menika jroning praja.
ceritane wayang Ramayana ing negara ngelengketi raja Ratu Buta Rahwana Raja gawe Oh.
nyuwun tabahing pangestu tumateng adika sami mugi anggenipun terpang libur para kadang putra ngaturaken atraksi panjen bambu menika dipun paringi kawilujengan kalis ing sabdi kono Thank you.